Doni nggih ngaturaken dumateng para kadang sena budaya kakung dalam tita satu kirmatan. Mriki salehipun medalipun dening para kadang putra kebarakan Patih Pujangga Anom kang sinebut Pujaganong. Ugi kaderek dening Prabu Reja Kelana Siwandono pramila kados bediki prahipun kita sarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng mirsani ngantos titipunanipun pagelaran. Ayo kira bocah bagus dibang turu sore-sore sowan-sowan ana pono raga. Iya. Tajak hinggar bocah bagus. Iya. Tak hitungi ger bareng. Ayo. Siji. Loro. Telu. Ayo. Oh ah oh ah oh ah. Iya. Was. Oh, ah, oh.
bos jamak lumrahe yen wong urip godho lan godane gede supratene orang nganti dadak dadi Rino wangi dadi ati wong prasaja alos babutine sabar terkenati mamang putra lahir lan batine yen kelingan lelakonku jamane nalikane pamulangan aku duwe kanca putri grapya ayu langit lan batine saning dalane omaku perlune mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marako kelingane ireng manise nanging coba ora bisa urip bebarengan sanadyan aku wis sumpah tata tresno lakir ati mau jalaran perpisahan dipaksa omong-omong wong tuwane tresnaku ora bisa ilang marga kelingan ireng manise
aja lali marang aku iki Tony Mas nalikane bunga susah padha dilakoni tetap tresno lan tetap setia Tony Mas dereng nate gawe kelong lan gawe kuciwa neng saiki barang mukti kowe kok njur malah lali marang aku Siti mesti nasu terus nyajak padu aja ngono aja ngono ora ngono ora padu Orang botol. Iya tambah sak style. Aja ngono Bul. Ning iya aja ngono lho. Heeh, iya. Oleh ngono ning aja ngono. Iki nyang gak sumi. Oh nyang. Nyang burine nek gak. Engko kek tambah ikem. Lho lah ya. Heeh. Wis digayeng nih Bul iki. Kurang rong gladen iki Bul. Iki karek bagianmu karo bagiane Mbah Senen iki ya. apa kowe pancen ora kelingan jamane ndek biyen Tony Mas kowe janji bunga susah padha dilakoni Nobul gak suka aku yo, Eva, oh.